Mangke menurut tahun 50 gangsal niku Bapak Panuntun Sri Utomo niku kan seserawung kali Nyi Ratu Kidul wonten ing nggone Parangtritis Yogyakarta. Tentara KIP niku, Pak. Mboten nggone Bapak Panuntun iki. Nggih. Bapak Panuntun iki langsung seserawung kali Nyi Ratu Kidul. Oh. Dilae tangklat. Nggih, pripun, Pak? Tangklete ngeten. Apa Sabto Dharma iki iso dadi obore jagat Nyi Ratu? Nah, jawabane Nyi Ratu iso seri. Tapi mawa kurban. Mawa kurban. Nggih, mawa kurban. Dadi besok nang Gingsir Ngalor kuwi nggone Sabto Dharma pasti dadi obore jagat. Dadi mangke wonten begebluk. Begebluk, Pak. Nggih, dadi wonten tiyang gring sore esuk mati. Gring esuk sore mati. Mboten wonten dukun, mboten wonten ngene dokter. Sing wonten namung griyane warga Sabto Dharma kenging damel gili damel kathik griyane dadahe Sabto Dharma kenging damel gili. Soalnya tentara Iro Kidul kan betul turun jajah dadahe wong Sabto Dharma. Mila tiang Sabto Dharma menika tiap lawang dipun paringi nggone niku diparingi janur belah kalih kupat. Belah ketupat dadi meeting wonten Gingsir Ngalor dados niku kangge dengeran Ratu Nyi Ratu Kidul badhe njajah tentaranipun. Dados menika mboten wantun ten ngene omahe tiyang Sabto Dharma. Terus duka bidang napa niku tetep Sabto Dharma dados obore jagat. Maksudnya Gingsir Ngalor niku pripun, Pak? Gingsir Ngalor niku nggih tentara Iro Kidul pun disiapake kalih Nyi Ratu dikengken ngrasa. Oh, ngrasa Ngalor. Niku mergi Sabto Dharma diumuri kalih Yang Maha Kuwasa menika landung. Umure landung. Dadi kepercayaan sedaya niku sing disukari umur niku namung Sabto Dharma. Gantene kok kula tanglet umure pira kok mboten gone ngertos. Tapi Sabto Dharma kan ngertos. Lah umure pinten? Umure panjang. Umure sinten, Pak? Umure Sabto Dharma panjang. Nggih. 7.777 tahun. Jadi kan panjang. Ngoten lho. Iki dados oboring jagat ngoten. Berarti tetep dados obore jagat, Mbah, mangke nggih. Terus tetep dados oboring jagat. Tapi ngenteni Bapak ingkang nomor 7 kalau wau. Owah Gingsir Anyokro Manggilingan dados donya menika mboten tekap. Selalu berubah-ubah Anyokro Manggilingan seperti sang roda berputar. Nggih. Terus nggih kados jagat dipun gulung. Ngaten niku. Berarti niku badhe kelampahan mangke nggih. Nggih, niku. Mana tentarane niku Mbak, tentara Ratu Pantai Selatan kok badhe niku nyerang niku dalam rangka napa Mbak niku? Dintene napa taune? Maksudnya nggih alasane kok alasane. Niku kantun marai sedaya niku sampun wonten wisik kalih ingkang damel gesang. Dados menika kan Nyi Ratu sampun diparingi dawuh supaya iki gulungan. Iki gulungan. Ngaten. Dadi mangke cara tiyang dek biyen niku terus ela-elo tiyang Jawa karek separo Cina Londo kantun sak jodo. Dadi ngaten niku. Dadi
separuh juga enten juga boten mangke ning pun digulung. Dadi kan mangke sing abang-abang sing anu kan keterak mawon. Dadi bejane sing ireng delane. Bejane sing ireng modelane. Nggih. Lah sing ireng modelane niku pripun, Mbah? Nggih. Intene nggih kados kula ngenten iki. Nggih. Nggajati Sabto Dharma nyuwun slamet, nyuwun bermacam-macam. Niku kan ireng modelane nyuwun kalih ingkang ndamel gesang. Bejane sing eling, Mbah nggih. Nggih. Ngoten lho. Malah mila ingkang dipunwedani ireng modelane. Dene sing abang ijo sing kuning ya embo modal. Berarti lak goro-goro ageng Mbah mangke niku. Nggih, tapi duka abad pinten kula mboten ngertosi soal niki Sabto Dharma nembe 70 tahun. Nggih. Tahun 52 ngantos sak mangke 70 tahun. Lah niki nembe buntute mawon tasih 7 tahun niki buntute. Nggih. Inti-intine monggo 7777 tahun. Ya buntute mawon tasih 7 tahun ya. Niki buntute. Niki tapi tiyang mboten wantun kados kula ngomong ngoten mboten wantun. Nggih. Nggih, Mbak. Mboten wantun. Dadi warga Sabto Dharma liyane kula mboten wantun ngomong masalah umure Sabto Dharma mboten wantun. Nggih. Adri, duka adri napa tapi kan wonten dawuh. Ingkang Sri Gutama ingkang dipun dawuhi nggih menika taun ngene 53 ya mbak dipun panggil, dipun racutake, dipun paringi nggone wejangan 12 gaib. Terus wonten saudara 12 bermacam-macam. Jadi tanggal 13 Februari dinten Plasa Kliwon jam 11 siang menika Sri Gutama dipanggil oleh Tuhannya, dihadap Tuhannya, diberi ngene petunjuk sabda petunjuk ajaran gaib. Wahyu Mbak nggih. Nggih. Wahyu. Tapi warga Sabto Dharma jarang wantun ingkang medharake kados kula. Nggih. Tapi boten napa-napa soalnya kan estu dadi saksine kan wonten. Nggih, Pak. Sewaktu peradutan saksi wonten. Dadi napa wonten saksine daya Sabto Dharma. Mila Sabto Dharma taun 2012 dilebetake GBAN. Tahun pinten, Pak? Tahun 2012. Oh, Niku dilebetake GBAN. Nebel berarti, Garis Pak, ya? besar haluan negara. nggih. Dados sak mangke Sabto Dharma pun mlebet ngene pasal 29 kados agama. Menang. Lintune dereng. Lintune. Dereng. Nggih. Mergi Menteri Dalam Negeri niku nyuwun permulir isian A kali B niku. Artine teman-teman wahyu tanggal pinten terus saksine sinten niki kan kerepotan niki tasekan. Nggih. Tasik dibahas napa anu bagi kepercayaan liyane. Ngoten. Adene Sabto Dharma mboten usah bahas nggone langsung medun langsung wonten saksi. Langsung medun wonten saksi. Dipun mboten kewan langsung medun dipun tulis. Ten ngene jilid setunggal. Nggih. Ngoten. Mbah, nah berarti unan-unan Cina Londo kari sajodo, wong Jawa kari separuh niku dereng kelampahan, Mbah. Oh, dereng kelamaan. Dereng kelamaan. Kadang-kadang nggih nungguli corona. Nggih sing duka corona. Nggih lho, corona kan anu dadi bete nungguli corona. Luwih dasar, Mbah nggih. Nggih, nungguli corona. Mare mboten kenging tambani nek corona tasik kenging tambani wae, mboten kenging tambani wae. Niku. Lagi nungguli corona. Nunggu di corona. Esok loro sore mati. Riyen nggih nate, Mbah, wonten
prahara ngoten niku. Isuk sore apa? Lara esuk sore mati. Ten tanah Jawa niku Nate nggih, kok ngoten. dereng wonten. Dereng wonten. Nggih. Nonton sak mangke dereng wonten. Kecuali gempal bumi kados ngene anu ingkang anu Sultan Kalijaga. Nggih. Ngene Sunan Kalijaga wonten ing Kudus. Nggih wonten ing niku kok Kudus pundi? Benar. Ini Demak Bintoro. Demak Bintoro niku kenging berencana alam di Rajapati napa. Niku ingkang mila ingkang dipun pasrahi kalih Sunan Jaya niku kan Sunan Kalijaga. Soale Sunan Kalijaga niku kebal. Nggih. Semedine dados 7 dina 7 bengi mboten mangan. Kiyat mawon jeneng 7 dina 7 bengi wong nggone setahun ten jero kali mboten mangan mboten turu. Nggih tuwa. Kuat mulai jeneng Sunan Kalijaga. Jagi nggone tekene Sunan Bonang. Nggih. Supados nggone niku supados rahayu slamet dipun tirakati nggone Sunan Kalijaga sedaya pulih slamet daya wonten ing negara Demak menika. Dados boten wonten bencana alam, boten wonten Rajapati. Mbah nah pas niku Mbah, pas Bapak Sri Kutomo niku pepanggihan langsung kalih Ratu Pantai Selatan niku nggih dalam napa Mbah niku? Napa langsung berhadapan langsung ngoten? Dalam nggih, tapi dalam perpisahan ragane. Adas Nggih, nggih. Bapak panuntun Sri Kutomo langsung gelar napa anu ten dhisik niku sampai garing ini gede saking suwine nggone Srawung kalih nggone Nyi Ratu. Nyi Ratu. Nggih omong-omongan biasa ngoten Nggih. niku. Tanglet umure Sabto Darmo, Mbak. Nggih, masalah Sabto Darmo niku. Niku. Adi ini cara anune misah sukma. Piyambake kan misah sukma. Rajut. Naraga. Nggih, dados ingkang nggone madhep kalih Nyi Ratu niku alus. Adi roh alus. Adi mung khusus yang mau suci tok. Nggih. Disanjangin apa Mbah niku? Nah, Disanjangin apa kalih Ibu Ratu niku? Bu Ratu nggih dikandani mergi ditangkleti apa anu Nyi Ratu apa nggone Sabto Darmo ki iso dadi obore jagat. Dijawab kalih Nyi Ratu iso Sri tapi mawa korban. Bawa korban. Tapi besok iki wargamu kon masang janur 3 karo 4. Kanggo tondo-tondo besok nek lingsir ngalor kanggo nggone tenger nggone kena digawe ngili wong-wong sing nggone ora Sabto Darmo. Berarti sing ngantos sak mangke angger tiap 1 sura gantos kan iki nembe digantos terus pembaruan soalnya mboten ngantos lali soalnya kan mangke bahaya lali sampe ilang kan kudu tiap-tiap 1 sura gantos. Napa Mbah tengere niku Mbah? Janur pripun Mbah? Janur 3 lipatan ngeten kalih ngene kupat Jawa. Nah niku ten ngene griya kula niku nggih. kan niku ten lawang niku. Berarti tiap-tiap warga sapa? Warga Sabto Darmo sedaya. Sedaya Nggih. dipasangi ngoten. Nggih, marahe wonten dawuh saking Sri Kutomo. Besok yen ana pikir ngalor, besok yen wis gone Sabto Darmo dadi obone jagat monggo korban. Kan ngandhep. Dadi tembake dipun sanjangi kan Nyi Ratu. Berarti sing mboten enten tengere niku lak kecakup Mbah mangke. Nggih kecakup. Nek saged ngili. Tenene di griyane Dyang Sabto Darmo wis selamat. Dadi senajan wargane Sabto Darmo nek mboten saged ngili Sabto Darmo nggih mboten selamat mangke. Soale terah mawon.
digulung Bang. Nggih digulung mawon. Dipun gulung. Dadi obore jagat. Samantune niku nembe saged dados obore jagat Bang Nggih. saputarmu. Pun nggih saged dados obore jagat terus mangke pun dados obore jagat Nggih. nika Pancasila kawin. Kawin. Pancasila kawin. Kawin. Kawin kalih para pitu niku. Mergi Pancasila niku 5 niku Pancasila niku lanang. Nek sing wedok niku nggone para pitu. Pitu Kawin. pitu kalih ngene 5. 5 niku 12. Wis. Dados pribadi dados Kawine Pancasila kalih wewarah pitu Bang nggih. nggih niku gara-gara niku beda. Mulane sakniki dereng sekali bidikno apa kawine. Soale sing awetno mboten manungsa lumrah niku. Nanti ingkang ngawekaken nggih yang mukual soale ingkang ngedonaken nggih ingkang mukual. Nanti kados Pancasila wahyu. Wewarah pitu wahyu. Dadi nggone dhaupe niku sing dhaupaken nggih Allah mawon mboten manungsa.